Pemahaman aja kan. Jeru-jeru ya. Tempat pengobatan minyak coblong guys di desa Koro. Yo zaman kok urungan iki apa, Cek? Zaman maskol loh. Laku iki Pak Roko iki mongan. Maskol, Pak Rok, Masan. Maskol iki akan mau untuk ini iki. Alas-alas, awak iki, amar iki. Ini. Terus mulai ini aku buat apa? Oh, cuma tukar kan? Seorang ini lah. Buat untuk ini. Oh, main orang ini, ya, anak aku. Banget hati rumah ya cekin banget. Ini tak nyebab. Ini di Gudofo sudah mawon di sakit-sakit ini. Ini di Parmake. Langsung ini kemarin lagi ya? Ini santai info. Ini di game-gizan sore-sore sanduri sakit ini. Ini sanduri. Ini pas sakit. Ini sakit-sakit sudah mawon itu. Langsung sepeda main, Mbak. Nggih, niki sepeda main iki ndin-ndin ten niki. Ngoten nggih, langsung wes. Sore-sore nggih, nggih. Mangke sakit, Mbak, mangke langsung, Pak. Nggih, mangke jogging griya nggih dibobokake terus tambani niki. Terus mangke niki sandi sore sithik-sithik. Sore-sore nggih. Sore-sore nggih. Ini kapu ndin-ndiran teng jero. Ngoten dupet. Sing niki pas lukane. Niki sepindah mawon, parme di parmake niku sate-sate. Niki anggur sonten. Anggur sok sore sok sore. Nggih. Wis sik tak wasi iki. Ya mboten tambahi napa-napa mbani, Pak. Mboten nggih, kene iki sana. Sana. Tambahi napa. Oh nggih. Mangke nek wonten apa tambahi parem tambahi napa mboten. Mboten nggih niku kene iki salah satu. Wes. Wes. Nek tambah nek, Mas. Nek tambah ya, Mas. Iya, tak tambane. Ampun. Tambane mungkin. Mun kok tangket ping 3, Mbak. Wis suwi rene ya, Cah. Jaman iki kok rene. Urung rejane ngono. Aku iki ku pasar rene anu, terus lagi minggu kiri nang ngku. Eh, pasar mau ngono. Pasar mau pasar. Eh. Saya pasare wapi kok saya. Nggih, sak niki. Pasar wapi, Mbak. Nggih, ngaten, matur nuwun. Gagas anu Mbak mangke basaran nggih. Nggih. Karung Mbak nggih, sungan.